Mas Ayong, Mas Ayong, Mas Ayong, Mas Ayong, Mas Ayong, Mas Ayong dewe. Mas Ayong gintung lor aja lali sareng nok lindai gedik matur kesuwu. Tegeleng jiwa kesatria drumok joktan pelarapan bebarengan kelawan kakang kuda pawang satria satu ini apunten gusti pilih panjenengan tambun dateng gula gula raden kacawara wisri kegawan janji kangku boing aja ngelamun raden kacawara inggi singendi kula saking pegunungan saking alas Bima Gunung Simaralabok lah bebarengan karo kakang Semar tuh kami ini apa maksud tujuan melolong matamu nangang mas mama apunten salera sekulam riki nggadai maksud kula kepengen kepanggi kelawan Rama Insun pengen ketemu kelawan Rama inggi siapa wong atuamu Rama Prabu Dharma Kesuma Rama kula keman sayang selawasi Bapak Ripa, Bapak Nurik Kedi wong atuamu Raja Amarta Dharma Kesuma inggi duduk ibumu siapa? Ibu Dewi Usmani Perwati Ibu Ningsun aja gampang aku ya kacawara sedang aku anaknya kerajaan asemenom tua tanggung kang kuboin jalur kapa dituruti sepet jaman sekini kuat bocah sing aku pengen diaku anaknya wong sugi kuat apa manim bagian serendah-rendah Raja Amarta seorang pemimpin patut dihormati patut disegani apa sudah kuat saksi siapa inggi wonten saksi wa Semar saksi ku tandularan pinyulaman diruncing mangsa burungan kakang Semar kan dari saksi inggi kakang di kula maju nggih mangga melolong matamu nangang ning sapasun ning sapa suniti piri nyan kresna mulating rana Kresna mulat ing rana nyakramega
kramega surya malam suro. Suru gelar tandang ira Prabu Goraja. Dikiyen caloe iki jomblange iki kiyen ya eh wis sapa jare sing arani mawon blas diarani jomblang ya nrima nyong iya diarani calo ya wis bagen diapa. Jelasaken asal usul bisa nerai dharma kesumat duwi anak kacawara waktu apa terangaken sing luwih jelas aja dilebihi aja dikurangi kula kang dados saksi Gusti Prabu Darmakesuma gadah keturunan yeniki Gusti Anom Raden Kacawaraniku inget boten kala waktu lampahan jabang bungkus waktu lahirnya Gusti Bima medale jabang bungkusan bungkusan wahum boten saged pecah-pecah sampai kula diperintah ning Gusti Sepuh Begawan Abiyasa kula dikengken baktat jabang bungkusan kengken dibaktat ning setengah wana yaiku tepate ning bagian alas Bima Gunung Simaralapo. Kulambak tak jabang bungkusan iku sesarangan karo Gusti Dharma Kesuma dugi mri kau. Nah sesambune kula dugi mri kadereng mlebet ning wana Bima Gunung Simaralapung iku ning percantilan iki wonten wanoja malah gadai jenengan Dewi Usmani Perwati ya mungkin di ada main gini Gusti Dharma Kesuma kelawan Dewi Usmani Perwati ketenger nyungan bagian wongi menengah lenyat-lenyat matan kok kenapa di larap lirik malah jare Gusti Dharma Kesuma ya kakang jelos ya sampean majen dingin mawon guangan di jabang bungkusa di tengah alas kok jekulannya jelirin dingin di pegel kula gak ngerti wis dewasa lirin soten ke pokok ada cewek di situnya. Lirin soten ada pandungan di situnya. Jadi kula sepanak butuh melanjutkan guang cabang bungkusan Gusti Dharma Kesuma mungkin ya bebarengan karo Dewi Usmani Perwati. Sesampune cabang kula buang ning setengah yang wana nah lahire Gusti Bima medal kula wangsul malih kelawan Gusti Dharma Kesuma mung mawon Dewi Usmani Perwati sampun nyidam-nyidam kaworan ya
ya sakne maya kejadian ya. Ya maklum rajek kerep kandang ayam. Lanang ya kare wadone ya ning kandang ayam. Kandang ayam sidang ya apa, Pak? Kandang ayam kabeh. Ya mengono niku. Wis biasa nih. Malah kula diperintah ning Gusti Dharma Kesuma ya wis ya Kakak. Sampean maju meneng ape ning alas Bima. Tunggu anak sedurunge jabang mau lahir. Dadi kula ku nunggu ni wetengan sing awit nom. Sampai tekan lahir jabang bayi ya niki ini. Gusti Anom Kacawara ya estu yuga ning Gusti Prabu Dharma Kesuma. Kesuwun majikan. Aduh, tiwas di pedari. Oli hadiah jabur gaplokan. Nggih, sing sering majikan mekoten. Kok sing mlotok kandhane ya. Kalesan jomblang. Nggih, kesuwun. Ya tanpa kula mbeli dadi. Dadi soten kenang golongan kula-kula. Mundur Kakang Semare. Ah, ya bakal wis biji kanggo kaken ya kokon mundur. Ya wis bang. Kacamara. Inggih kula Gusti. Bundang ya aja Gusti. Rama uwa betara. Sebab bakal rama panjenengane ngundang ning wong-wongmu raka. Jadi sampeyan iku kudu ngundang iku Rama uwa. Kah Rama panjenengan yang gledak mawon kok rupane pake ngi sakit niku. Jom yen sida pengen bisa diaku anak ning raja Amarta. Aja gerek ngangluh ya Jom ya. Sebab wong aduamu iki lagi kena sakit. Lagi kenang lara. Malah anak ucape wong aduamu bisa waras mulia jati kudu ketunggu ning aci ning banyu yaiku Tirta Mala Tirta Takan. Jadi yang awakmu pengen diaku anak los ulat tanah aci ning banyu Tirta Mala lan Tirta Takan yang bukti bisa ngulati aci ning banyu warase wong aduamu bukti esuk mungkin dia ku esok bukti sore mungkin dia ku sore ulatana sungya acirik banyu upami mekaten subak janderek dawu kula siap pailaran acining banyu wau pamit kondur Rama uwa betar wa Semar tiburana isun ngulati acining banyu. Pegawaian manding bahaya lunga sing awit gana tekang kene boro-boro tekang kene disuguhi daun teka kokon minyak maning blenak temen nasib yang badan ya. Ayah jangan lu beliban mbonggane siapa gelem dadi pawongan naya gak kanggo adem-adem pikiran saking mimie em sing Bekasi sing boleh buat nama Darwan putus tali cinta sambung maning saking paku bubo ing kapegot Mama Yuni ora sanggup pisahan pengen selalu barengan Bapak Iyan mau pisahan sedih rasa nengati yen kelingan pujaan ning ati apa ora kelingan lagi waktu loroan kakak ngomong
kepisahan. Beli sangka belinya na, sampean bohongi kula. Batin sun rasa kesiksa, nyiksa jiwa lan raga. Kaya beli wedi ing dosa, sampean bohongi kula. Selawase rumah tangga, urip sun digawe larang. Pengen sun ngalami demeni wong duwe rabi. Ampun aduh Gusti, larane setengah mati. Ingin sun ketuwon ngrungu omonge wong. Ampun aduh Gusti, keduhung tinemung kuri. Mangkenen temen rasane tinak pikir selawase, nglakoni kapegotresna kang kobo ing pisah karo keluarga. Yen bengi masih kaimpi mas ayo, sampai kapan ora lali. Sudah ngisin nyawa bulan mas ayo, kini gak lagi depenan. Sumpah ning batin nok linda, najan pisah nok linda, ora bakal kawin. Rasa prihatin kemutan mas ayong dingin. Tresna ningati mung siji mas mamang, sampai kapan iwi ora lali. Najan ragane pisahan, tapi batine barengan. Kok capek ning ngawang-ngawang tumandange Dewi Usmani Perwati, ngamat-ngamati ingkang putra Raden Kacawara. Yen ngucap jare batin ing Dewi Usmani Perwati ladang, saking TKD anak kisun pengen diaku anak, sampe nuruti jalukan kongkon ngulati aja ning Banyu Tirta Malatirta. Ketundungan marakan ning pinggir lautan, dalamun isun sengaja ngelingakannya beli mungkin nurut. Sebisa-bisa gawe akal Dewi Usmani Perwati. Ngeran sampean wajeng pangkat tengpundi, pailaran aji ning Banyu Ditugi ning kekisik, dugi nending pinggir yang samudra. Wah, isun ku kepengen gebur ning lautan. Gebur ning lautan? Iya. Ngulati aci ning Banyu? Iya, mungkin aci ning Banyu anan ning setengah yang lautan. Ah, aja gegabah majikan. Panjenengan pailaran aji ning Banyu gebur ning lautan, talumbasa neglis ketemu. Lamun lawas sing lawas beli ketemu-temu, sampeyan kambang kampung ning lautan, yen beli kuat mengkene pripun taruhane iki jiwa majikan. Bagian mati tenimbang isin beli ketemu kelawan aji ning Banyu mau, sampeyane nyumrapi dereng aji ning Banyu Tirta Malah Tirta Takam. Ya durung ngaweruhi wa Semar Siwuru durung, ya kula maning mboten nyumrapi sami mawon kula
mireng benembe kayak aci neng banyu kayak ngapa tirta malat tirta naka yarane tua-tua gak goblok kuper kuno kurang pergaulan ya jamaning sampeyane najan Gusti Kresnane gak nyomang sabarwa beli aci neng banyu bakai nyong si beru aci neng banyu tirta malak tirtan takaiku banyu kang lorok tirta malak banyu kang ireng tirtan takai banyu kang putih hari tirta malak banyu ireng itu banyu apa? Banyu kopi tirtan takai banyu putih banyu susu iya beli sekali luruh be banyu kopi karo banyu isu-isu enak tegablok raini sirong lo ngarang raini rong cemerang bokat ku iya saking pengen kopi saking pengen susu raini rong kadangnya sekarang pede gua semar ngalia janing kono ajad dadi pengalang isin gakal ngebur ning lautan wis bagian sore isin mati tenimbang isin lidi aku anak ning rama Prabu Dharma Kesuma jadi sambian maksa majikan isin maksa isin gebur ning lautan barong sari tumandangi kuasa maksa mawon majikan gebur sampean layu sore pada besok kayak katon sakti banget Mas ayo nuklinda matur kesuwun dumateng nok ninda sareng Mama Yuli gede Mama Yuli tumut hormati Mas Maman sareng Bapak ya tuku turi kuturi sareng kang koboi ngaturaken matur kesun dumateng papairipun majikan kula boten teka panjenengan kebur ning lautan aja nangis sih ah balik bayo ngenteni majikan talung basa gelis ketemu asa menom tua tanggung ora kuat nang celukane lamun Gusti kacawara ngulati ajining banyuk diketemu-temu selawas-lawas beli balik-balik apakah nyong kudu meneng ning kene bae arep bathuk apa inyong kokon bathuk gubur-gubur balik yo lamun balik ku priwen lamun ditakon di Gusti Kresna jawab ya jawab gampang alasan beli eling-eling mangka eling ya mangka eling bisa beli alasane mbo arane durung bisa gawe akal tua-tua laporan ning Gusti Kresna sampean bari nangis amper dipercaya bari nangis iya jadi laporannya waran baik Gusti Kacawara yang ngebur ning lautan di tenggak ning iwak persut dom mot
Bintar. Kang Gembul, sarang Mas Ayong iki di sampun lamu. Asal laporane bari nangis, amber dipercaya. Bisa pilih. Sedok dipraktekna, sedok dipraktekna. Contohnya sedok, sampean laporan ning Gusti Kresna kok inyong sing indah-indah dadi Gusti Kresnane. Sirane bisa ngomong kayak Gusti Kresna kok pinter. Latihan dingin ya nak. Ya latihan. Segala bidang apa baik kudu dilatihan dingin, dilatihan beri dadi. Sareng Mama Yuli, Mama Yuli, Mama Yuli. Wakil tuan rumah saking kaya. Sedok indah jadi metu dingin. Koy manjing bari nangis. Jadi nak. Majikan Gusti Kresna tiwas majikan. Hai Kakang. Kakang Sepur. Hai Sepur. Wis ari meneng bae sira. Ngaturaken matur kesunuk Linda. Sareng Mas Ayong saking gintung elor. Apa sampean nangis? Tiwas majikan. Tiwas apa? Gusti Anom Kacawara Pailaran Najining Toyang Gebur ning Samudra. Dugin ning tengah ing Samudra. Gusti Anom Kacawara ditenggak ning iwak persuk dom. Pecah majikan aduh. Apa? Kacawara mati? Nggih, majikan. Tandularang pinyulaman dirunjang mangsa wurungan. Kacawara ditenggak ning iwak pesut? Nggih, majikan. Kacawara ngebur ning lautan? Nggih. Semare melu ngebur beli? Mboten. Koplok pawongan. Sebenere bakal pawongan iku tanggung jawab berat karo majikan kudu sauyunan. Yen majikan gebur ning laut, pawongane kudu gebur laut. Kenang apa majikan yang gebur pawongane ning daratan bae sampeyan. Koplok sampeyan. Heh, bodho-bodho wae semerak, iki aku temenan sih aku. Ciri wanci baca diri ketulis kekiawan janji. Tapi dia bodoh-bodoh aja ngapuk ya temenan sih dah wong. Ya pun mah contohnya tuh ini mengkonon beli coy. Gue sih cokak-cokak wah. Semar Kacawara mati tak tembokna delak-delak semar. Wah itu cok aduh. Bocok kundiru Gusti Bima delak-delak sih dah. Kayu petak kayu turi Mama Yuli. Ora betah suni tinggal kari. Sareng Bapak Rasmita tuan rumah dibetah ditinggal kari. Mama Eripa, Papa Eripa minangkane bos melon dewe aja logi gawe pusing mantak awak dadi gering angguran gawe gembira nawabai awet muda nawabai awet muda bang-bang Kacawara gebur ning samudra. Kambang kampun, saya nengah, saya nengah, saya suwaya, saya atuh. Tekad dengbang banggat Kacawara. Yen beli ketemu kelawan najining banyu bagain suara mati ning setengah. Sareng kang kubo ing kang kubo budure, sareng no klindai. Saking sangetik Bambang Kacawara gebur ning lautan tan kerada
begining setengah samudra. Wonten salah swijining tonggara. Ari tonggara iku bibit taning ombak. Rajane ombak ora gedhe ora cilik, segunung kidul gedhe. Ciri wanci baca diri ketulis kekawan janji. Gede nih ngombak bang berangkat sawara kesapet nih ngombak kondal mandil nganti kapit derek. Diwasa temen wong ing gebur ning lautan sampe ana ning sedasar ing lautan mengkotak muliakaken ning isun ya isun duduk ujub duduk takabur memang isun manusa ora duwe kuasa sing kuasa iwal Gusti Allah. Mung wajib yang manusia kukudu ikhtiar kelawan sababia. Yen sababia yang manusia wis diterima ning Gusti kang kuasa menawa baik kun payakun musta aja. Manusia yen sirat mati ning sejaban ning pepesten mungkin sirat bisa waluya jati. Nanging yen mati ning sejroning pepesten tek dongakaken muga-muga oli dalan kang padang. Kiyen sabak isun pendita sebajar bagen cilik soten kedelenge umur mawis tua. Sapa awakmu isun bang-bang kacawara lagi apa siram ini nguladi acining banyu kanggo nyumponi jalukane wong aduan isun tegel temen wong tuan nira jalukan acining banyu ulatan entok jagat mangsa ketemuan kin maning ulatan ning laut pengen ketemu iya isun pengen ketemu yen pengen ketemu los awakmu mentas sama ning daratan padan-padan mentas ning daratan sira beli kena nyelinguk nge beli kena nyelinguk nengen tetep pada pendelengan ning depan yen wis mentas ning daratan yen anak uong sapa baik jaluk tulung tulung anak ning sira kuen bakal bisa nyumbadani ning awakmu kuen kang bakal bisa mbantu ning kesusahan upami mekaten subagjak nderek dawu isun bakal kondur sing riki kula mentas ning daratan.
yen kiana wong wadone sapa anggur-anggur lagi memidangan ning pinggiring laut biang-biang sing tekar parpawan kelawan bengi wonge teka mene wonge ndongel sing lautan sapa awak isun Dewi Kacawati sampeyan sing isun Kacawar arane mirip parpada ya wis syukur isun ku pengen bebarengan karo sampeyan Nolita Beni isun pengen melu ning sampeyan pengen melu ning isun ini kulane pengen di aku sedulur ning sampeyan kulaku wis ora duwe apa-apa langka wong tua langka kadang langka sedulur yen pengen di aku sedulur tek aku mangsa burung mung cuman isun pengen balik ning amar tek beli kaweruan dalan sidaya weru beli dalan mari ngamarta boro-boro weru isun ku kurang pergaulan kurang mendi-mendi dadi isun yora weru jagat molane isun pengen melu ning sampean kulane ku bagian bebarengan karo sampean iya wis ayo takon-takon bokat bayana sing ngembusi bokat bayana sing ngupai petunjuk digindun saking nok linda lagunipun diusir ning laki disambung saking nok linda maning balung jagung lagu kang pamungkas saking mas maman mas penganten godong semanggen lagu magah ya ngalami duwe pacar ganteng boro-boro pikiran sering dinelaran sebab wong ganteng akeh wadon sing demen PKD ngati luru ganti mas maman tenimbang kula disakiti bos melon jaga masih ambang menawa baik oleh lanang setia senajan ganteng sumbi demen godong semanggi digawe rupa disakan bagi asal setia bos melon ning badan pula godong semanggi ning tengah sawah risakan bagi ajak nelara pula nerima tenimbang pacar ganteng nara ingwetan tahan rasane ningati sayang masih jadi laki sampean kayak bidue pikiran masih pegene demenan belum jagung ribasane nok linda rasa duga ning sampe yen bengi pengene makan uyuran kula ning omah dhewekan yen wis disayang ngomongan terang-terangan mas ayong yen wis disuka antara kening wong tua wong rumah tangga ketemu pada gede deh nimbang sundi tele-tele wis bagen ubaran banget apa nang
Bayar. Bakal duit klambi, copot. Mekatan palantaran, beli emang keturunan. Bayar. Ajar coba deh baik, sarung digadaikan. Kejeme sampean ning badan kula dunyiksa karo anak sun bareng bayar. Bayar. Oh, suara. Sengsara ninggalan karo turunan kengilan anak nangis wis kepengen mangan. Balik nih wong tua. Aduh, arti gamen. Ah! Juno nangis kerasa payah. Apa nasib bebas? Ning pertapan soka jajar lima wontening pendita soka lima kelawan ingkang putra bang Aswata kumbayana meneng ning pertapan soka jajar lima beli meneng saban dinang golang-golang poto edar makesu sebab hari kudu ngomong dar makesu makenang sakit ya kiti guna-guna ning pombayan poto edar makesu baka awan digarang baka bengi dikungkum ning bayu es mulane Dharma Kesuma baka awannya badannya panas baka bengi ya badannya atas potone Dharma Kesuma diwolak diwalik sampai baka pegel golang-golang poto sing digolang-golang boneka ditulis diarani Dharma Kesuma tuli boneka mau dikecus karo paku dadak sekala Dharma Kesuma jinglak cepat sengaja Dharma Kesuma dipalar patie padan-padan dipalar patie matie kudu mimpi kumbayana saking tekune guna-guna Dharma Kesuma ning pancreng bengi
pun beres mboten Bapak. Meneng Bambang aja ngomong bunyuk. Keningan baik nang idepe Mama Yuli sareng Bapak Nur sesepuh pucuk mendil Nok Linda Mas Ayong la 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 sareng Bapak Rizal Keding Bapak Rizal Minangkane sing nyakseni Bapak tuan rumah ibu tuan rumah asem nom tua tanggung dikuat nang jalukane Mama Yuli ganti maning Mama Yuli aja lali Bapak tuan rumah ibu tuan rumah Mas pengantin iki wis dandan dengannya. Bang. Nun, Bang. Lowor aja. Demat maning Dharma Kesuma kelak. Demat maning Dharma Kesuma mujur ngalor. Syukur Bapak. Sing tak idam-idamaken dateng kula. Yen Dharma Kesuma pun pecah mungkin kula kang dados natap raja dateng negeri Amarta. Bakale Mama Oli Adiah sing raja stine. Pendawa bakal tak pipil beres Dharma Kesuma kudu sena. Beres sena kudu jaruk. Beres jaruk Sakula Sakadewa kokon mati. Yen Pendawa lima wis mati negara Astina langka sing mungkin-mungkin Mama bakal Oli Adiah Tuli Bambang terangkat dadi raja menggoding Amarta jasai isun negara Amarta gih anak abane apa bang lotrak-lotrak ing japa dikabar-kabaran wong ini lagi ngintip. Ayo delengan ning jabang anak siapa yen anak tamu tiga pamanjeng. Nok Linda, Nok Linda, dalan-dalan. Ayo temen jak. Suwun. Ayo delengan anak siapa iku? Ngaturaken matur kesuwun Nok Linda. Minangkane saking gintung lor dewek sareng mimi hayae keding. Mimi hayae. Ngaturaken matur kesuwun Nok Linda sareng Mas Ayong Ekede sareng Kang Yadi Mama Yuli Ekede Ejo iya saha iya nu kasep nu aralus nu bager
isun bang-bang kacawara. Kacawara ini ninggurimu siapa? Niki kadang kula adik kula Dewi Kacawati. Oh adik, pikir mama kuboket karo pacar jadi karo adimu ini tekam ini kula badetang lek dateng panjenengan kula kisiwe kesasar dalan kula kubadetang lek margi dateng amar takupundi kula ki kepengen wangsul ing amarta nanging boten kepangging margi pengen balik ning amarta inggih ari sida ku apane wong amarta isun ki putra Pandhawa. Putra Pandhawa anake siapa? Putra ning Rama Prabu Dharma Kesuma jebak menaim kombaya iya ngucap jadi kombaya kabar krikil kali runtak dermaga bokat wis tekan waktu ini sapa nandur pasti ngunduk sapa duwe pasti nganggu mas pengantin bapak tuan rumah ibu tuan rumah nok nindaik di apa dasar yang ucap kabaran kacawara ngaku anak yang Dharma Kesuma burung Dharma Kesuma si dekin kang bakal dipati dan serku mbayana wong ora kurang akal ora kurang bijaksana pinter logika dan disidaku anaknya Dharma Kesuma inggi hejo putuk tuma putu mama hejo detek sangga sidaku madiparan sidaku bijaknya ditakoni anjad yang ngebuang sejen eyang muki eyang bu eyang sinten isun kang duwe jenengan Pandu Dewanata ramane ramamu eyang ira iki tedus panjenengan eyang Pandu Dewanata kebeneran sida bisa amprok ketemu kelawan eyang-eyang seneng delengaken putu semono kasepe semono ganteng jangkrik kami sumelang pisan ditinggal kari papayuli kepalang di sangka-sangka mamayuli saking kayen sareng sesepuh sida nok kami rengaknya aja lali mas ayo.